Sumarep mabar padha sanalika para prajurit-prajurit saking Turaga Laras Pupa Budaya sampun lenggah wonten ing satengahing palagan. Sinten ta kaya menang lenggah wonten ing dampar kencana yaiku ingkang jejeluk Mbah Sumarlan. Mbah Sumarlan iku panembolipun utawi pawangipun Ebeng Turaga Laras Pupa Budaya ngobong dupa Bupa nyobong sapa dolo ing antariksa padha sanalika babar sadalane mundur padha sanalika Sang Guru katekena emanong sorep ning alam dunya katyane sing sabar narema eleng kota eleng
Kadengaren wong bagus kasih tekane ya Mas kadengaren wong bagus kasih tekane ana maning lagu eling-eling pada jenengi nengi sejen kula eling kae ketange ora ana kok tambah bingung
Assalamualaikum salam para priyantun ampun kelapun keton mreksane kawontenanipun entar sepur pacunya loreng gawe kopajan ore tuwa parang matur para sederek nawe lepat nyawan ngapura klasa janur rasane barang gawe alan dempe wong seneng tene sempe ora rawa golek tangken bangku kontol dari banyak doke bacul kari sede tula jena jahet jantula jeti kontol dari banyak doke bacul kari sede Ayo mas, gawek na trutur apa mas sotirin? Trutur ya yuk. Monggo. Iya. Ayo, baju masalah pak.
Balololololoi. Ayo. Lolololo. Lololo. Ya Mas. Ganes Rama. Eling-eling sapa eling balik kamane. Sabdane sang goro katekena. Wong susah urip ning alam donya. Bajane lakae sing sabar narima mesti kudu eling lan waspada. Ganes Rama ya Mas eling-eling waspada mane. Yo yo yo. Ayo. Manungsa uripmu ning alam dunya lekae bacane sing sabar narima mesti kudu sing eling lan waspada ramane doling Ganes ya Mas janur gunung sakulon kanjeng patoman yo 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 hai walolo namane lagu eling-eling padha jenenge nangis sajen poloi lakae peke pagerange malong-malong suarane kok tambah bengkok ya Mas Ganes Rama eling ana wong urip ing alam donya ramane doling Ganes ya Mas eling-eling kanca lawas ketemu maning. Temuruna gera sadela bae ana putri anggo gae krating ijo iku kang dadi asmane aduh peyung kala mamudut sanajan ayu sisane seyo yo kangkang nole-nole ade lomot temuruna ger sadela bae ana putri anggo gae krating ijo iku kang dadi asmane aduh peyung kala mamudut sanajan ayu sisane seyoyo kangkang. Apa maning Pak? Oh,
Semar sing klong garing segale wae sambal goreng Semar senang rono garing segaliwat lawe sambal goreng pringsing dawa jenenge kae kenter sikil ayam jenenge kae ceker wadah banyu jenenge kae ember banyune sawar sawer papa Kang Ujang. Sekro nayaka angayae karya pakaryane praja kumrekut sengkot cancut tali wanda manunggal setya dapyak tinana sri sarane gumurung sami rabut ngarsa ngestu padha nyawuhe sang nata juru-juru ngayahe karya
Apa ora ana pecut wae, pecut. Ya, makan. Ngiping ya. Ngiping ya. Ora pati ayu nanging kangangane jadur gunung saku lontar jar patoman manemen kati ngaret wong bagus kasih takane nanging ember ngewanangan jagang jejer kok tambah kangen sate dalen janur gunung sakulan banjar patoman ora butuh kae butuh kusing nyambut gawe dina minggu ora prei tewas ditunggu manase ati salarane rukun sing kudu bersatu jeneng beras bubune ketubaradas manemen dereng marep yen urung krungu rembuke manemen dereng marep yen urung krungu rembuke ya rama-rama dereng marem banyu ademane wingi dereng marem yen urung krungu rembuke alololololo walololololo ayo selolololo walolo ayo wah ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka ngendangi lakae pinggirange malong-malong sarane kok tambah bengko ya malole malong-malong sarane kok tambah bengko janur gunung sakulan banjar patoman lolololo
marhaban marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban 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 ria marhaban marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban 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 ria marhaban marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban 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 ria marhaban marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban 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 ria marhaban marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban ria marhaban nabi marhaban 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 ria marhaban Oi, wah. Oh, la la la. Ah, ayo nuwun sewune ayo ceket-ceket totalipun sampun jam 5 lewat monggo sing dereng pada bali terutama untuk wayang-wayangnya segera dikembalikan ya karena izinnya sampai jam 5 monggo dipun wangsulaken.
Ayo, ayo, ayo. Pada Bali, pada Bali. Oi, sore, oi, sore. Nuwun dumateng para rawuh kakung Swara Putri. Pagelaran Kondang Kepang Turangga Laras Puspa Budaya sampun paripurna anggen kula aturi lebahan wonten mriki minangkani kebyaksuran. Bilih wonten salepatipun kula atur kula nyambung ing samudra pangasami matur nuwun nuwun dumateng para sesepuh penesepuh perangkat RT RW ingkang sampun maringi tempat anggen kula sarembungan saged manggung wonten ing mriki. Monggo sami-sami kita nyuwun dumateng Gusti ingkang akarya jagat, mugi-mugi kita sadaya dipun paringi kewarasan selamatan boten wonten alangan satunggal menapa. Dumateng para penonton ingkang sampun rawuh ingkang saking pundi kamar boten kula sebat kula ngaturaken gunging panyuwun. Lan dumateng ketua-ketua lingkungan ngaturaken gunging panyuwun. Monggo jaya-jaya jayalati kali sing sambe kala. Nuwun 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 nuwun. Rahayu rahayu rahayu.